Udan sangka kulon tak tolak song mlayu ngulon. Terus udan sangka dhuwur. Betul. Lah ndayohne sinden atik jam 4:30 esuk. Lah aku kan ya urung raup rong apa. Ya bener kuwi, bener kuwi. Sik to, Pak Lurah. Niku kok teles lonone enten apa? Mboten ngompol jane. Monggo Mas Gareng pinarak wonten pepanggungan mriki. Yo, yo co, dados. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawilujengan kebagas warasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin, syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan selo rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki kathahe priyayi, kathahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula sangka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewatke sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulakna diwonekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada d, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama ber, bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu Camat nggih rawuh, sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua sih bersih, sih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah mboten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lha nggih to. Wah, kula ki tenan Mas, nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to, Mas. Lah, kula meguru kalian jenengan. Pripun Mas Gareng? Oh, kula ki wong elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tulak balek ngetan. Udan saka kidul tak tolak mlayu ngidul. Udan saka lor tak tolak mlayu ngalor. Udan saka kulon tak tolak song mlayu ngulon. Terus udan saka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho, Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang, ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahe Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala, ngenekne hiburan, ngenekne tasakuran, Mas. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya D. D, dene bengi iki dalange Mas Cahyo Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cocok. Niku wong sak keluarga. Nggih, terakhir sa. Sa ben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ki ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, heeh. Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedhot tel. Ning mboten dados napa Mas. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5000 ya kari 1500 kok. Sik sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen kok nggih paling mboten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Bengi iki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetep wayangan ning digilir, bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko karo masyarakate mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan. Amin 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 amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Pripun? Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahyo, dalem. Eneng ku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho, kabeh ora mung Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho, lho tukang terop kok iso ngedukne udan. Oh iya. Kok ya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Wis niki wau sepelane nang mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki jamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan, wonten Bu Camat, Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo, padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih mboten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isih TK. Heeh. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Heeh. Lah iya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahyo Kuntadi. Ya apa ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Lunas. Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok, Pak Dik. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wo wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Ponorogo. Terus sa saben wayah sela diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat. Terus ri rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Urung mesti to Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok Mas. Oh iya. Wis sampean lek ora bayi. Ayo. Ya wis bar bayi iki Mas. Ayo su, ayo. Su. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas. Tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki, cerdas tenan. Tenan to, sugih kanca, sugih bala, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Kadang kala sembako ya diotot. Niku kowe kok ngerti? Lho lho, mantan lurah Mas kula nggih. Oh, sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Heeh. Nah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ha iya. Kok ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten to? Mboten wonten. Nggih. Yang kedua kat. Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to, Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo mbiyen dadine karo wong cilik cilik. Allahumma Allahumma. Pak Sukatman kok yo rung munggah-munggah teko Kose rong rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Iki keri man lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji iki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya, agama kelawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan Gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora enek Mas, arep macet kene ya mikir kok. Wow, jenengan ki ya Mas, Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik, ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy iki lek munggah mesti ngombe. Ah, lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Nyombor sik. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak pur. Siya-siya. Tukung-tukung monggo Mbak Lucy, yo. Ti, ayo Ti. Aja ngadeg nembang ra Ti. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas. Bar selo apa? Lokak besar. Besar biasane apa? Yo dibeleh no, Mas. Nggih korban. Beleh sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyayi akeh kudu dibeleh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibeleh. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nyuduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, selamat, selamat. Wedi lek kleru sebut. Lha kok aku tak alus-alus ning ngene bae joget aku. Wek wek wek. Wek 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 cah-cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten nggih. Iki mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok, Gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahyo, nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Lah ngopo? Kula tak ngombor. Wong kok padakne kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono-kono sik, kono sik. Yayu, yayu, mau jere sapi arep dibeleh. Heeh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Katuran pinarak panjenengan sak kanca. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun. Amin. Membawa seni wayang semakin nguncoro sak nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di kota Ponorogo. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet nggih to. Bu Camat nggih pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenekne ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo siji 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari, tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payahe para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari. Lah itu. Masalah tenan niku nggih. Saestu. Angel lho Pak, taun niki mumet lho Pak, estu mumet niku berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran koyo ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula mlebet mboten saged. Sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Wah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyun sewu lho nggih, niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Pak Arif, Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayuhane sinden atik jam 4:30 esuk. Lah aku kan ya urung raup rong apa. Ya bener kuwi, bener kuwi. Yen perso to. Lah yahone 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Sampe ora ngerti to. Lah kuwi yahono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok sakmu jam sakmono lho sakek disipline piyai to Mas. Ki aku yo lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Ha, wan. Wan. Selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tragisine jenengan ngoten niku aku ya ngono. Ya iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tanyane daster tok. Pak Sumawan langsung jujuk neng kandang ya an. Aku weres ngawut ya ora. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku camate cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenan kok ya. Ketoke perempuan tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah werdekno. Siti Hanifah. Siti kuwi tegese lemah. Tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo iso. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Wah, jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun niki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani limbukan. Ning aku gumun kok Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lek do wayangan bersih desa, bersih desa. Pertanyaannya kapan ya bersih camat iki ya? Ora enak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Wong bar kaya ngene rejone kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan teng kecamatan. Nggih. Lek nggen kula Karanganyar mriku niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, wonten pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat, pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawarne penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh pareng masalah. Pak Lurah yang fane kathah lho nggih. Kula sing mriki. Oh nggih nggih nggih. Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Los kabeh. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. Kabeh kok piyai kok. Yo duduk duduk. Monggo. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kades Purwosari Bapak Sukatman. Masya Allah, Pak Katman niki ketemu wong Sumoroto. Nggih. Niki musuh kula ten panggung riyin. Nggih. Niki nggih Pak Lurah niki niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten, ngintil karo Bu Camat. Iya. Ngaturaken sugeng dalu bucange. Inggih sugeng dalu. Sampun gantos batik jenengan, Pak. Awit wau batik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Oh, iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak, Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi leres estu luar biasa Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu nika kula beto dekeng. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng, pramila kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mirsakna wonten pundi YouTube, mirsani wonten channel YouTube-e niki Mas. Nami YouTube Cahyo Kuntadi. Nami YouTube-e napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalem-dalem YouTube-e ki Cahyo Kuntadi channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah nek ra katijak ben usul aku. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tublek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahyo nggih. Nggih. Kuntadi channel. Ngoten nggih. Nggih, nggih, leres-leres Mbak Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun sewu. Piyayinipun seneng Gojek. Terus santai. Lah kula nyuwun prisa to. Pak Lurah jenengan dados kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus. Masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Mas Cahyo. Sing ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Kok Mbak Lurah dhewe kok ya ingoni-ngoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ate ya melu-melu Pak Lurah. Lah aku ya kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhusku kok mbek-mbek. Ora lah suwi bar Pak Mawan kok kono nek seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon Pak Lurah dikira mboten tenanan. Ben tetep sehat mangke nggih. Nggih, nggih. Nggih, weh ketoke sing mburi iki kriap-krip kadung ngomong ya gruwegen e wi. Urung-urung iki urung takon ngomong kok iki iki urung takon. Dalu Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lusi. Lah iki lah iki. Wong weden kok dadi lurah. Lah kok iso weden? Lah wujude ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki murah. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Kang Pur ora sabar, ora sabar PKK ndak joget. Ho ya, ho ya ora lurah sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK lho ndak joget ho ya, ho ya. Ngge daster kabeh. Hiburan lho Mbak Lusi. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayem tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun cita-citaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak Lusi. Nggih. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lusi. Jane pengen. Ya dempene wayangan climen Mbak Lusi ngono. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya dalange kanca lurah dhewe, bintang tamu ya kancane dhewe. Nggih. Lah piye tah kowe nek ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih. Lek desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada anggaran dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamritane? Aja ngono. Lah demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben latihan. Demben latihan ora? Ora wani. Ora wani. Kaya cemple kecepet suara. Ora. Napa to pun to napa-napa. Arep cemple kecepet, wedhus kecepet, tebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Napa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa sing bawa niki sing bawa bintang tamu Mbak Lucy no eman-eman. Nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Lurah. Niki ingkang ngripta ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepit. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemple kecepit. Mboten napa-napa, kados cemple kecepit apa naik gringgingen monggo-monggo. Monggo santai mawon, santai mawon Pak Lurah. Nggih. Adi mriki pun to, pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggonge Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah sto Mbak Lucy. Butin, butin. Bu Lurah nyen obat tidur yen butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano nano wiwitane. Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Nano handerek sang peke priya bagus kang ngarep Pak Lurah budaya. Sae pundi kalih cemple kecepit? Pun to sae. Sae jos. Lek cemple kecepit mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemple kecepit. Lah ya kecepit Brahman ayo nggih. Sowan menyang kutha gedhe. Apik, sae Pak. Aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an. Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe suwantene apik luar biasa ngoten lho. Los Pak Lurah. Bendara terus kah yung yon. Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Wah. Satu kali lagi lho. Lah ndruwedeg lho astane kersane rileks rileks. Kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lek wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan. Malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali ibu ten dalem. Bendoro terus payung. Niki latihane kali ibu napa mboten kok bendoro ilang apalane. Mula aja ditakoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya ya siap siap. Selendang kuning. Selendang kuning. Wong sing marai ya tunggal kang saking bukit. Aku ki yo lali to lho Pak Lurah kok yo pinter. Sik to Pak Lurah, niku kok teles lono nenten apa? Mboten ngompol jane. Kesukan toya aku wawang badhe lenggah wau. Pun sabar kula betengi lek keten pun pun mboten sadredeg. Ampun teng mriku pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau padha tak blosokne bendoro. Ampun niku ampun. Kudu wayahe ampun sanes niku. Lek iki lali tenan. Lho wong jujur mbok pajak. Lek niki lali tenan turuse napa niku wau? Swara kurang permono ing wasesa ngrungrung. Nano nano angrurung marang bendara Dyah Sulistya picer ngincangake alis. Aja didemok iki ndredeg wong karepmu dhewe iki. Iki ki nganggo fibra. Beda lek Mbak. Kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning kene lho Mbak Lurah. Terus tresno sesideman. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari. Entekno aku tak. Kowe iki iki kari tugasmu. Kelihatannya Mbah Lurah niku kalem tapi nggih sembodo. Ngeten lho Mas. Iya ampun lega Mbah Lurah, ampun lega, ampun lega. Jumeneng mawon ampun lega. Lah kowe ngadeg kan mau lho. Riyen kula tak ningali polahe Mbah Lurah Kadipaten. Iki karo tak lenggah wonten mriki. Mbah Lurah. Masyaallah. Wis to jan terusno. Lurah. Bature ngadeg akeh kaya tontonan kok. Lagi iki nek lurah dieret-eret lho. Lah iki kan bolo lurah sedaya Mas Cahyo niki. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbah. Sing kompak kaya kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbah. Oke. Sampeyan cedhek Mbak Lucy. Sampeyan cedhek Mbak Lucy soalé sampeyan sing mbayari Mbak Lucy. Mosok kowe mek arep gur nyedak aku. Lah aku nyedek kowe reng. Ya ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah ora, mboten diapusi. Daleme cedhake Ki Gondo Durjana, Yatena Durjana. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih, nggih. Layak ngleniki karo bojoku. Ya to, konangan to wong. Mboten Pak Dalang, riyen niku kula remen wayang nalika sik enom. Ah, alasan. Nah, biasane kula nonton. Biyen niku lek tumut Pak Yarno nyanyarane waktu Mbak Kesi niku teng SMKI andalane kutut manggung riyen. Niku makane niku saking apal kucap Mbak Kesi mantene napa niku kutut manggung niku sampai sik kelingan teng Memeru kula. Nggih kula nggih. Kula dianggungne teng omah nggih. Wah ngoten nggih. Layak to. Jenengan nyekar napa, Pak? Kula mboten saged nyekar kok tak ngadeg tok ngeten mawon pun marem. Lho, lah terus piye karepe? Lho, mboten no. Niki remanane sing sigrak-sigrak Mas Sipur iki. Mbah Lurah Kadipaten. Wis to sing mbayari jenengan, Mbah sak jaluke jenengan. Sampeyan iki tak tanggap. Wah, tanggap apa wong aku ngene kene undangan kok tanggap. Wis to, manut. Iki lho ra ditengahi karo Bu Camat geger tenan iki. Tanggap iki lek bayaran wong ora bayar kok tanggap iki. Sabar Kang Po, sabar. Meneng to, meneng. Tamu iki mosok ora apal karo niki ngeten. Bu Camat wau rawuh kalian sekalian kalih Pak Agung. Dados Pak Agung Dewan gawanipun Bu Camat. Mawon Pak Dalang. Sinten? Bu Camat. Agung. Bu Camat sekalian Pak sekalian Pak Dewan. Padine Mas Pur karo pendong. Lek Pak Dewan karo Bu Dewan iki ora kok dhewe. Ngene lho Lus. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh batek kae utawa iki ngono lho. Lah biasane iki apa lho. Monggo Bu Camat menawi pancen kersa kalian Bapak. Bapak monggo mriki. Nggih, monggo. Pak Agung kalian Ibu monggo. Nggih. Monggo monggo Bu Camat. Monggo mriki kula entosi. Bu Camat lan Pak Camat. Monggo mriki kula enteni. Bu Camat. Niki tesih enten 3, Pak. Kepala desanya yang masih ada. Lah mosok arep kabeh. Mbah Polorejo, Mbah Kupolo, Mbah Kertosari. Nggih. Sing jelas niki anu Pak Ketua Paguyuban Kepala Desa se-Kecamatan Babatan. Nggih. Monggo Mbah Kupolo. Nggih, sembah nuwun Pak Lurah Polorejo sehat selalu. Ha nggih, nggih. Pak Lurah Polorejo. Sembah nuwun. Niku wau kesehatan kula Mbah Polorejo. Ndang to. Bakale nggih nanggap jenengan. Lho niku langganan kok rono tak geret. Nggih, nggih. Nggih Bu, nggih, nggih, nggih. Monggo menika ingkang anu Pak Asmo nuwun sewu Pak. Pak Agung, Dewan nggih Pak. Oh nggih. Dewan Perwakilan Rakyat. Nggih, niki Pak Agung, Ibu niku Bu Camat, ngoten Mas Cahyo. Niki pasangan serasi. Pasangan yang iki kepala PKK, Mbak. Badhe nyekar menapa Pak Agung monggo nderek Bu Monggo Camat. Bu, aku nderek Bu Camat mawon. Duet kali Bu Camat ya. Oh nggih, napa Lintang Asmara napa-napa? Nggih. Niki niki kan wonten Pak Lurah jenengan to, Bu Camat. Niki monggo duet apa Bang? Lintang Asmara apa? Podang kuning. Sing penting aja siji lho. Piye? Aja sida rondo bahaya. Oh, Lintang Asmara ora apa-apa. Ngono. Niki sak kersa Pak Agung rumiyin napa kali Bu Camat? Nggih, sekedap Mbak Lucy. Niki wau Pak Lurah kula, setunggale Kap Lurah, setunggale Pak Kades. Nggih, leres leres leres. Kan memang wonten kecamatan Babatan wonten desa kalian kelurahan. Iya, Bu. Nggih. Pak Lurah niku wau sing kaosan niku wau nggih. Sing kaosan niku wau. Badhe ditanggap kalih Pak Kades Purwosari. Leres. Kan pun kula idik-idik wau. Lah nggih. Pokoke aja ngasih manggil Bu Camat ke atas panggung. Ngoten ta nggih. Jane pun kula ngaten. Kowe ben oleh terus pripun niki? Soale niki cara kepegaweane kan sing nilai Bu Camat. Lah bener niki. Bu Camat kok diperintah. Modern kowe. Pun jangan balik mawon, Bu. Ada dadi kancane Gareng. Lah piye timbangan aku ora dinilai apik kok. Oh ngoten. Wis dinilai sae napa sae lho, Mbak. Nggih, ngapunten ngapunten Bu nggih. Siap nggih. Mas Cahyo dados kepala desa dan lurah sekecamatan Babatan itu begitu kompaknya Mas Cahyo. Nggih. Meskipun sak menika tadi dalu menika nggih pun sedaya rawuh niku wau. Saudaranipun, sederekipun wayangan nggih sedaya nyengkuyung. Ya, nyengkuyung sedaya tindak mriki sedaya dan tentunya nggih kecamatan mengke pengestune panjenengan mawon Mas Cahyo nanti tanggal pinten Bu? Ngapunten nanti saya tak janjian sama Mbak Lucy ngoten to. Biasanya janjian sama Mbak Lucy. Waduh liwat Lucy dibelah aku kok. Tapi janjiannya janjian ngopi riyen Mbak nggih. Nggih, janjian ngopi riyen Bu. Oh, dibuka kan pernah. Didongakne warga masyarakat niki. Niki penonton tasik full nggih, ya Allah. Alhamdulillah nggih tepuk tangan dulu kagem sedaya. Nggih, pripun? Ngantuk? Dereng ngantuk. Lek dereng ngantuk umpami ngersakaken lagu-lagu napa, Pak? Mboten. Wonten request teng Bu Camat monggo. Tapi mboten neko-neko saya Bu Camat nggih kados Pak Lurah Pak mboten saged nyanyi kula. Pun sak menika merdika mawon Bu Camat Pak Agung badhe nembang napa nderek. Oh, Lintang Asmara. Lintang Asmara, nggih. Nggih. Langsung buka Google lirik Lintang Asmara. Langsung. Nggih, niki buka Google enten mboten niki? Enten, enten. Nggih, mugi-mugi Purwosari dados desa ingkang gemah ripah loh jinawi Mbah Lurah nggih. Amin. Mugi-mugi tetep bene saking sedaya balak musibah, rezekine murah gek barokah, gek padha iso teko Mekah karo Madinah nggih, Mbah. Amin. Amin. Ini kan bersih desa kan ngoten nggih. Kula malah pekewet kalian jenengan jumeneng teng mriku kedane menikmati kok malah. Iya. Pangapunten matur sembah nuwun, sukses kagem kita semua. Amin. Nggih, sembah nuwun Bu Camat. Terima kasih Bu Camat, Pak Dewan. Wah niki piyai kan sregep turun ke bawah. Betul, betul, betul Mbak Yusi, tenang kok luar biasa. Kok ning kene dhewe iku ora ono apa to Kang Pur? Masyaallah. Oh iya, ya ya wis siji aku siji. Kok aku kowe iki bengi iki kok dadi nuwun sewu Mbah Kadipaten nyuwun disawer lho Bu Camat. Oh nggih. Nggih, nggih niki wong Bu Camat mawon nggih. Makasih, makasih, makasih nggih. Sembah nuwun nggih. Nah, ngeten iki lho Mbah Lurah Dipaten lho yu nggih. Luar biasa. Ngalah nyapur rasa. Mulane cok repot-repot iki nyapur ya ngono. Aku wis ra penak ngene iki. Marai ora penak. Niki Mbak Lucy karian Mas Gareng wonten pamundhut kula waos rumiyin. Siap, siap. Assalamualaikum Mbak Dalang, waalaikumsalam. Saking Bapak Jonianto Ketua Panitia Bersih Desa Purwosari nyuwun gending lestari kalian gubuk asmara. Katur dumateng warga masyarakat Desa Purwosari sedayanipun kanthi atur sugeng amirsani lan midhangetaken pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas mugi-mugi kita sedaya keluarga masyarakat Desa Purwosari tetap guyub rukun ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Wassalam. Nggih, matur nuwun. Mohon izin Pak Dalang. Nggih, Mbak. Niki kula kalih Gareng di SMS. Jenengan mboten pirsa to. Masyarakat mriki niku pun kangen suwantene Bu Kesi. Lah, lek nenggani kaconten wau. Biasane Bu mboten kindang sak lagu jenengan bagei. Sir kula ajeng kula ke nembang 3:30 engko ngoten. Lah, lah niki sing petingane Piyai Ponorogo niku Bu Kesi lek kadung bo wis bojo kowe ndelok teko esuk kok. Lah, tenan niku. Kandhane lho napa melih. Percaya nggih to Pak nggih? Lho, lho dikira aku ngapusi. Kula kenten lek pun mboten seneng ya. Piye jane? Tak kira sing seneng lek mung kula tok ngono maksudnya. Jenengan iki piye? Ya Bu Kesi nglegani piyai kene. Nggih, monggo Bu Kesi. Wangen niki kembang kakung-kakung sedaya kalih swanten panjenengan. Apa sayang? Linggo mawon nggih. Hah? Lho iki lho, Jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok diseneni bapak-bapak. Bu Kesi, nuwun sewu Ibu. Suara terbanyak nggih Bu nggih, nuwun sewu. Niki Bu Kesi jumeneng napa lenggah? Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lho Bu kulino jumenengke. Pokok Priyayi Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Sing remen senior nggih kathah, junior nggih kathah. Ngoten lho, dadi sama rata. Terima kasih, terima kasih nggih. Monggo jeng. Sing kula ajeng kula imbu ngen gara-gara engko. Lah niki wis bisiki kula malah dibukani kula. Ya, jumeneng Bu Kesi. Ra apa-apa, ra apa-apa nggih. Bu Kesi. Mumpung jarike anyar niki. Nggih. Janok yo. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun terusan ya ngono kuwi ta yu ning dalem. Iki wong nyeluk bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah ora. Biasane gugu ngono. Ah iya. Aku dadi baygon ning saiki. Kowe sinden bengak-bengak tak lole gedang goreng ora. Muga-muga katresnanmu karo aku lahir batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki, Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih, mugi-mugi Pak Dalang Cahya Kuntadi menika anggenipun tresnani kula lahir batin nggih Pak, Bu. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu, dalang niku dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godha telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhane bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Wah, Mas, Mas Cahyo. Apa? Sami, sami kula. Kok iso? Nggih niku kok padha kok ya. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Dadi sampean tak weling. Ya kek nembang Bu Kesi. Arep meling apa? Tak seksekne karo warga masyarakat Ponorogo. Khususipun Purwosari, angger mengke Pak Cahya Kuntadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendeke. Yu Kesi. Tenan, dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku tenan tresna kalih Mas Cahya niku luar biasa. Mboten kulino jenenge Pak Cahya ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahya niku pacaran. Mboten kulino Pak Cahya niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Saking primpene kok. Saya mau mburi ra penak padha ngobongke wong omah-omah lho. Mboten tegeseke pripen jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Kaya mubalek ya to. Terus anggen kula mamah karo sampeyan aja kuwatir Bu Kesi. Anake dhewe lak wis papat to. Papat, manak papat aku wisan. Ayo papat to. Dadi watakku piye omah-omah wis pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun. Kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to? Apal. Kapan seorang Cahya Kuntadi njaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan? Ora tau. Bu Ibu, sampean trimo enggak lek Pak Cahya Kuntadi duwe pacar ning kene Ibu-ibu? Khusus kali Bu Kesi nggih Bu nggih. Ya, tenan aja njaraki cah wedok wis mbok menok mbok ponakamu ki Winong ki ayu, Birgita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet, awake dhewe lek ngembangke kesenian ngrembaka ning ngendi-ngendi. Ngono ya Pak ya? Ora arep njaraki wong wedok aku ya. Njaraki Apri ya aku. Khusus warga masyarakat Purwosari, kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo mara sepuh kula. Langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah, mbak istriku penggemarnya sik akeh Mbak Lucy. Jenenge diaturi lek petingan lho iki mbiyen jare ora Sari. Sampai ra tau wadus lali kok nek. Lho, mendino ora tau prei kok. Awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno dalang guru kula omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiyang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning angger wong Ponorogo ngejob sampean telepon sampean dinyang kok wangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Heeh ta. Ya kuwi sing marai grogi iki buke sing dinyang angele ram. Ora. Oh, iki nang dalang ngetop. Ayo. Nggih, rupa nggo werka tureng niki lho sembodone Priyayi Ponorogo. Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh nggih, nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Ora tau ngenyang loro ganti dalang ngono. Modele gerilya. Mbak Yulusi, dulur-dulur ingkang rawuh sedaya alhamdulillah. Balong rawuh. Madiun rawuh. Magetan rawuh Mas Cahyo. Menika sedaya sampung caket mriku nggih rawuh. Wis luar biasa. Ning piyayi Ponorogo menika nuwun sewu. Pripun? Nggih wonten kathah ingkang remen kalian lucon kalian lagon. Ning ugi tasih kathah sanget pemerhati lakon. Leres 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 Mas Cahyo. Mila saking menika supaya kabeh keperatan nggih Mbak ya. Nggih, monggo-monggo dimanggaken. Mila saking menika nyuwun pangapunten ingkang agung mangke kalajengaken wonten goro-goro tetep bersama bintang-bintangnya Madangkara. Siap, siap, siap. Ngaten Mas Gareng sembah nuwun nggih. Nggih, sami-sami Mas. Nggih. Ya nduk, rakit mbacutne gelar cerita. Monggo tak dherekaken. Ya.